pinarung suarane pratungku kunyo akrakit ono gondo arung angambar angabegi jroning sasana pawiwahan. Mulya kawuryan ana tejo anggung mawa praba. Tuhu menika tejane risang temanten sarindit. Pinayang kare mijil saking tepas wangi. Tepas mengku werdi papan wangi ya wus ngarani ateges mijil saking panti disana. Nedya kumara sowan wonten lasanipun para ramu manjing salebeting sasana rinengga. Dampyak dampyak ingkang sami lumaksana anganya perisang tewanten sarimbit pinaragan dene para kadang santono miwah para warga Wandawa. Tinun kadhi mandrawa sinten to wonten ing ngarsa kanunggi kenya kalih Kang Mudha Taruna.